kang makuru kangsa tata katya putula panjenengan turangga esti rekata ingkang godhong layu sangit Mas Basir kepareng Syogo ing juri jagone galak ayang ene wong nandang tresno bisa ditinggal
wit cukup papat kasih selingkuh nanti kala pikir gak melok duwe ora liwat dadi satu iwak lele mati diruduk sucerono kayu silat dan jagone ceroboh ya ora nate pedhok jroning ati tansah kelingan ijo godhonge waru godhong karo soe pinggir duwe bojo jadi kanggo nyaru tanggane mas jame iki ketoke jame jagone duh kabeh bumah nang pawon dhewe awas sir awas kebicaraan teh awas jebure bajir ya iso salto jebule woi ya bisa ya sing ngendang rapate ketok sir ora ketok sir ngono kono nah, ya pantes nang ngarep panggung ngono. Lah, syutinge nang kene mosok ning kono. Urung mateng sir. Oi. Iya. Durung ana punjulane sir aja gelem sir. Ucul para sir. Awas. Hi. Busa. Dah dilebokke sak sir. Angel jubuke. Sir, ijek dhewe neh sir. Dhewe meneh. Saweran sing dhisik mau duit entrok. Lah iki duit pitike iki. Lah, apa dibati? Nah, bati no. Durung siap sir, durung siap. Awas, push, awas, belakoh tenan teh enak. Tek ndokono dhuwit buaku. Lah sing nyekel ki kowe apa kono, Sir? Sing nyekel kowe apa kono gak nyeruk sing nyeruk kowe malah ya. Basir ki nyeruk dhuwit kok. Jagone direkno sik. Sawerane ben tambah. Nyolong duit sik. Ya. Duwite colong sik. Lah kok terima ngono tok sir. Lulus arak haraju
adicara niki rebat sawung